Inti yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Fuad Hashim, pengasuh Pondok Pesantren Darun Najah Lampung Selatan. Akan tetapi sebelum inti dan mauidhah hasanah dimulai, saya di sini sebagai formatur acara yang apabila ada kekeliruan dalam menyampaikan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kepada Allah saya mohon maghfirah. Akhirul kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah kurang kompak gak jawab. Jenengan ngantuk napa pripun? Kula lah tak buka kacamatane niki ketinggal, Bu. Ketinggal lak ngantuk. Mulane sengaja nganggo kacamata niki mboten kok gaya mboten. Hanya untuk menutupi ben supayane ora ketara ngantuke ngoten. Lah kula kinten kula tok sing ngantuk, ternyata jenengan nggih jawabe nggih. Lah nggih, nggo jawab salam sareng-sareng. Muga-muga utange lunas. Lak dibayar. Ayo iya apa terus cukup jawab salam tok terus lunas. Lah ya ora to. Tetep jawab salam hukume wajib, bayar utang ya hukume wajib. Ngoten. Lah utang kuwi dibayar mergo duwe dhuwit, ngoten nggih. Ora krana salam tapi jenengan sing semangat, muga-muga keranten salam jenengan jawabe semangat kali Gusti Allah diparingi sehat terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la nabiya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim fatarham wa tahannan ala abdika wa rasulika sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadratal mukhtaramin al mukarram, tumadeng panjenenganipun para alim para ulama alladzina hum warasatul anbiya, sagung para bapak kiai bunyai samudayanipun ingkang kula hormati ingkang kula ta'zimi, wabil khusus tumadeng sahibul ma'had panjenenganipun Simbah Yai Abu Ali Sodikin nafa'anallahu bi'ulumihim, dalai bunyai sak keluarga sak dzurriyyah ingkang kula hormati ingkang kawula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Bil khusus dumateng panjenenganipun Gus Dikin utawa kula kenale Gus Dipo kang kula hormati, enten mangatok kula hormati sedaya niku. Beliau niki Gus Dikin kalih mangatok niku kanca, Bu. Zaman teng pondok Ngede, pondoke Mbah Yai Wahab niku sing ngajari kula gleleng gleleng nakal nggih wong loro niku. Jadi seperiki panggah kleru nakale termasuk beliau untuk nompo amal jariah kenakalan kula. Niku sing kula sing ulang riyen nggih niku Gus Dikin niku sing ulang kula riyen pokoke. Niku jan lakon marai beling ora umum niku. Alhamdulillah berkah beliau ngene iki yo elek-elek yo dadi menungso. Amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Kepala Desa uga staf pemerintahannya, jajarannya desa apa jenenge? Mulya Sari ingkang kula hormati ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus dumateng para sepuh bini sepuh haji sepuh kebaing kawruh ingkang kula hormati ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dumateng sedaya pengurus
Pondok Pesantren Bi'rul Ulum samudayanipun wali santri uga alumni ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dumateng sedaya kanca-kanca santri ingkang dipun mulyakaken Allah, muga-muga pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah amin. Dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, hadirin rahimakumullah ingkang hadir wonten ing ma'had punika, muga-muga kita sedaya pinaringan berkah, berkahipun ngaji, berkahipun pondok pesantren Bi'rul Ulum amin ya rabbal alamin. Awalul muqaddimah biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur monggo kita sedaya aturaken wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga kanthi ucapan syukur kita sedaya, muga-muga Gusti Allah tansah nambahi kathah-kathah kenikmatan kangge kita sedaya. Mugi-mugi kelawan syukur ucapan alhamdulillah kita sedaya, muga-muga Gusti Allah purun nambahi sakathah-kathahe kenikmatan kangge kita sedaya amin ya rabbal alamin. Niki keranten napa kok syukur niku harus diucapkan di awal, dari mulai pembawa acara, tiang sambutan niku kok mesti mari kita panjatkan puji syukur niku sing pertama mesti niku. Napa kok mboten didekek nomor loro? Nomor loro nih baru sholawat Nabi. Karena nopo syukur niku hukume senes sunah, tapi syukur niku hukume wajib. Dadi wong bersyukur matur suwun, cara Jawane matur suwun karo Gusti Allah niku hukume wajib. Lah matur suwun kuwi cara bahasa Arabe alhamdulillahirabbil. Matur suwun maring Gusti Allah krana napa? Krana Gusti Allah sampun maringaken kita. Gusti Allah wis maringi awake dhewe, wis ngekeki awake dhewe nikmat yang sangat luar biasa. Ora usah tak dawak-dawakno tentang nikmat harta dunia. Ora usah tak omongno tentang nikmatnya duit akeh. Krana sing hadir niki urung karuan duwe duit akeh. Heeh ta? Heeh, tak omongno nikmat sing pangkat jabatan. Urung mesti sing hadir kabeh niki duwe jabatan pangkat. Nggih napa nggih? Tak omong nih tentang nikmatnya harta dunia yang melimpah. Omahe magurung mobile mewah. Kaya-kayane ya ora kabeh duwe mobil. Lah niki daripada nikmat iku yang belum tentu ada pada diri kita, sing wis genah nikmat sing ana ning awake dhewe yaiku nikmat sehat karo waras. Lah dina niki nikmat sing isih nempel ning awake dhewe niku jenenge nikmat sehat karo waras. Percaya napa mboten? Lewis ra usah nikmat dhuwit, rasa nikmat bondo, dhewe syukur dhisik krana dina niki Gusti Allah tasih nempelaken nikmat kanggo dhewe yaiku nikmat sehat karo waras. Niki wajib disyukuri krana napa? Akeh dina iki wong sehat ning ora waras, jenenge wong edan, ngoten. Lho saiki ana wong edan kae Bu, kae ya sehat. Orang meriang, orang penyakitan, tapi orang waras. Tapi alhamdulillah kita sedaya sisik diparingi kenikmatan sehat tur yo waras. Waras to nggih? Waras. Nyatane mangkat pengajian yo kudungan. Mangkat pengajian yo kelambenan nggih. Nggih rokan. Cara sampean ora waras, sehat tapi ora waras. Yakin sampean mangkat rene katokan apa plastik asoy sampean rene. Lho niku wajib disyukuri lho. Nomor loro sing nikmat nempel ning awake dhewe niku diparingi nikmat sehat. Kula jenengan sedaya siang niki sik diparingi nikmat sehat luar biasa. Kula tak takon, jenengan nate mriyang napa mboten, Bu? Niki suarane dari turaturan campur pilek pisan. Ya akeh men lho, Kang. Mumpun mbok sitok wae, sakake. Aku ana Floridina, ana larutan, ana lasegar, ana aqua, ana susu. Lah kaya kombor kaya sapi ya. Wis sitok wae, susu tok kuwi wae, liyane gawa medun wae mbenen. Kula niku mboten angel-angel kok. Ora seneng ngombe-ngombe ngene iki ora seneng. Saestu. Iki lah segar. Iki dianggap aku sariawan kok. Mongko aku sehat lho aku. Iki larutan barang kuwi dianggap aku panas dalam. Padahal aku ya sehat, tapi lak susu, lah tuweke kaya ngapa umur 70 swidak taun. Kuwi lak karo susu doyan iki Pak nggih. Wong tuwek-tuwek ngene iki lho wis tuwek ngono ora karuan ngopi kok. Kula mun mboten ngopi ya Gus, kula ngeteh mawon duwe asam
lambung. Terus sampean lak muni ngono lak wis duwe asam lambung. Kula ngeteh pahit mawon, keranten kula wis duwe asam lambung. Ngoten, tapi tuwek umur swidak asam mau lambung ritek, duwe omah kronis ritek. Kuwi lak karo susu wong lanang tetep doyan dwokoh nggih Pak nggih. Sampean guyu cekakan nawani susune sapa iku? Wis pun setunggal mawon pun denusa kadang-kadang wis engko lak dicawang ning kene didelokne YouTube nang TikTok kok kiai gragas kabeh diombe. Wis titik wae setunggal tok mon. Pun nggih susu tok mawon wis ora usah kuwi sampean jatah karo aku iki wae sing penting iki tisu niki penting. Nah, soalnya pilek Bu larati kayak iki wis susu. Iki susu asli ta iki. Gede men gelasnya. Susune sapa iki? Kok susune sapa? Susu apa? Dalam nggih matur suwun pun setunggal mawon rasa ada apa sih panasan. Enak iki Mang Boy. Seger iki susu iki. Alhamdulillah iki konti mo. Jenengan nate mriyang dereng? Mpun nate mriyang iki Jawa kabeh to iki? Lara Jawa tak bahasa Indonesia nih ngono lho. Sampeyan tau mriyang? Nah, kula tak takon kare sampeyan. Pas nalikane sampeyan mriyang, kula tak takon, mangan rendang enak mboten? Mboten, identik lak wong mriyang niku cangkeme pahit, hambar rasane. Mangan rendang mboten enak. Mangan soto, bakso, mie ayam mboten enak krana saat kula jenengan sedaya mriyang ning cangkem niku rasane pahit. Begitu Allah maringi kula jenengan sedaya saat niki sehat, kula tak takon sambel terasi kuwi lak mangane sehat niku enak mboten? Sambel terong, iwak asin enak apa meneh? Rendang kuwi tambah enak. Dadi kula tak takon, enake mangan sebab sehat apa sebab panganane? Lah iya sebab sehat terus dadi enake mangan. Lah sehat iku sing maringi sinten? Gusti Allah. Lah lak diparingi Gusti Allah kenikmatan sehat, pantese wong dikeki jenenge muni matur suwun di bahasa Arab Alhamdulillah. Mergo Gusti Allah dawuh, kok ana makhlukku menungso ora gelem syukur marang nikmatku, ngendi wae sapa wae kuwi, tah pejabat tah ulama sapa wae niku dipreteli kenikmatane sitok diganti nikmat niku dadi napa? Musibah kanggone sinten? Wong-wong sing kufur. Ngoten lho. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Lamun sapa manungsa hambaku gelem mensyukuri sedaya nikmat sing wis tak paringi, pokok bakal tak tambah-tambah nikmate. Lan sapa wong makhluke Allah ingkar marang nikmat-nikmate, niku bakal dipreteli nikmate digenti karo azab utawa siksa. Nah niki judule antarane syukur karo kufur. Lah ciri-cirine syukur karo kufur niku lak cara Jawane penake ngomong sampean ndak paham lak radi terangno ngono lho. Syukur karo kufur niku cara Jawane Bu niku wong syukur niku sifate setitik cukup akeh tetep cukup. Iki wong syukur. Wong syukur niku sederhana banget. Sedidik cukup akeh tetep cukup. Iki wong syukur. Sebaliknya wong kufur niku sedidik kurang akeh tetep kurang. Lah biasane sing duwe sifat sedidik kurang akeh tetep kurang berarti wong kufur nikmati Allah. Kuwi umume lak cara ning desa kene, desa mriki niki wong lanang apa wong wedok? Jawaban Bu, wong lanang apa wong wedok? Enek sing muni wedok, enek sing muni lanang. Biasane sifat sedidik kurang akeh kurang. Seorang yang tidak cukup dengan satu perempuan, ora cukup dengan satu istri, kuwi biasane identik neng wong lanang neng wong wedok. Kok lambemu ki malah malih to? Mau jarene wong wedok, saiki wong lanang genti meneh. Jawaban saiki sing tegas, wong lanang wong wedok. Krungono Pak Dewi tertuduh ini hari ini.
Terus tak takon malih menuruti bapak-bapak, wong sing duwe sifat sethithik kurang akeh panggah kurang jenenge wong kufur, pendapatnya jenengan ae dhewe wong lanang apa wong wedok? Aduh. Iki kene muni lanang, kene muni wedok. Lah iki terus malih pripun? Cara kula jikuk tengah-tengah. Cara kula apa bela bapak-bapak sampean mesti ya mergo sing ceramah wong lanang, makanya bela wong lanang. Jadi kula ning tengah, orang bela ibu-ibu karena kita sudah tertuduh Pak sebagai laki-laki. Dan bapak-bapak yo nuduh ibu-ibu sing ora syukur nggih napa nggih? Mergo wong sing ora syukur duweni sifat eling-eling, sedidik kurang akeh panggah, kurang kuwi wong ora syukur ngono. Nah iki pendapat ibu-ibu karo bapak-bapak iki wis saling menuduh. Kula tak ning tengah-tengah, kula ambil jalan tengah jenenge survei. Umpamane kula survei ngoten, mengki kersane survei yang menjawab. Buktine sing ora syukur ki wong wedok apa wong lanang makhluke Gusti Allah. Lak kewan kan wis genah, jelas syukur ki to. Wis lak wong menungso iki lho sing kadang-kadang ora patek syukur ki. Kula tak survei takon bapak-bapak, sampean siap nggih? Mungkin gentian ibu-ibu, Pak, jawaban Pak, rasa wedi karo bojomu, menawa enek bojomu sampean penting suarane banter. Karena hari ini martabat kita sebagai seorang laki-laki, Pak. Jangan sampai kita laki-laki ini tertindas. Sering banget toh wong lanang iki gampang kena rematik mergo di sentaki kok menuruti jenengan. Pak, kula tak takon survei sing pertama. Dieling-eling ya sifate wong syukur niku sedidik cukup, akeh cukup. Berarti lak wong kufur sedidik kurang, akeh tetep kurang. Jenengan jawab sing Pak, jenengan teng griya Pak, duwe peci pira Pak? Jawaban to Pak, duwe peci pira Pak? Siji. Mergo wong lanang syukur cukup, didik cukup, akeh tetep cukup. Lah syukure pripun? Lah wong ndas siji ngopo pecine akeh? Wong lanang ki lho nrimo mergo napa? Ndase sitok pecine cukup. Nah, surveinya tak waduh ki jeglong. Surveinya tak takon ibu-ibu. Bu. Ra mentolo aku ora takon. Jilbabe sampean nek pira? Akeh iki sak lemari, sitok tapi sak lemari. Lagi jilbab lho. Saiki piye wong lanang apakah laki-laki yang tidak bersyukur? Panggah wong lanang, Bu? Oke, survei kedua, Pak, jenengan jawab. Jenengan teng griya gadah baju pira? Dalam kali klambi kerja siji, koko siji, batik siji. Bu, sampean noleh delokno bapak-bapak sing teng ngorsi talih mriki. Pun toleh dereng. Bapak-bapak bojone sampeyan iki lho pengajian nganggo batik iki. Kok sesuk jemuan batike ya iki. Kok sesuk ana tanggane ninggal layat sing dienggo ya batike. Kok rewang among tamu rewang kuwi sing dienggo ya batike. Sampeyan tahu ngerti lak wong lanang Jumatan nganggo batik to? Sering to. Mek duwene mek kuwi. Lho ora percaya ora sampai ra iso menyesuaikan pengajian batik kuwi ning jemuan kuwi, yasinan kuwi, layat batik kuwi, gendurenan batik kuwi, among tamu batike kuwi, rewang ya batik kuwi. Heeh to. Ya Pak ya. Wong wedok klambimu pira? Saking akeh sak lemari mbahmu kiper. 3. Walah wong wedok kok ning omah duwe sak lemari ki mbel gedes. Telek kucing 3 minimal, percaya mboten? Sampean biasanya neng kamar duwe lemari atom. Heeh to. Biasane 2 sap, 3 sap ngono kae lho. Kadang-kadang lawange lak dibuka mencelat glodak ngono kae. Kalau tak takon kuwi nggih ada apa? Kotang, cawet ngono. Nggih to. Saru mboten to, Bu? Ya ora, wong aku nyebutno wadahe kecuali sing tak sebut nih sing diwa. Aku baru saru. Kotang karo cawet kan jenenge wadahe. Isine napa jenenge? Ora usah mbok sebut nih. Ono Mbah Yai kualat mbok cangkemku kok. Duwe lemari meneh. Biasane lemari kayu, tumpuk-tumpuk, biasane dienggo lempit-lempitan ngono ki to. Heeh, kayak kebak bajumu apa nek bojomu?
Terus duwe sak lemari jenenge lemari gantung, heeh ta. Biasane dienggo klambi-klambi sing apik-apik ngene iki, kebaya, klambi muslimatan, ya, klambi khusus kondangan-kondangan, heeh ta. Heeh, biasane nang lemari gantung. Nek bojomu enek ora ning ngono? Ora ana. Nek ndi batike wong lanang sing sitok ki mau nyelempit pojok lemari atom amor cawet-cawet. Mek ning kono kuwi tok. Loh, saking ra percaya, bahkan detik iki wis 3 lemari. Wong wedok ki sempet-sempete sik COD, heeh apa ora? Loh, wong ning desa kene iki Pak Lurah, tamu ki mek gur 2 Pak Lurah. 1 orang munjung apa tonjokan mriki bahasane? Tonjokan nggih. Nomor 2 tok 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 tok. Assalamualaikum Pak. Apal. Wong tukang COD kowe. Padahal sing golek dhuwit wong. Sing ngentekne wong. Mergo wis ndek semboyan duwite wong lanang, duwite wong wedok, duwite ya kalah meneh. Wong lanang kuwi apese ora umum kok. Ora percaya, ngono wae Pak Bu, eling-elingen Bu. Sing golek dhuwit wong lanang direwangi, petakilan, ngecor dak kerjane ku bangunan. Ngecore dhuwur, masang reng, masang uso. Kowe lak cara ceblok raine sikik mrongos sangkeme. Ngono kuwi wong lanang saking tresnane karo wong wedok, apan pendak gajian langsung dikabeh dibrukne wong wedok. Nggih napa nggih? Tahu wong lanang nyelipke konangan. Piye we to? Kiai kurang akal piye selipno peci 20.000 nggih jakan rokok konangan. Selempitne ning baju konangan. Halo. Sampai kula ki tau ndelikno ki tak dekek kitab. Kula karena berpikir ngeten. Biasane dhuwit iki lak didekekne kitab, kuwi biasane babi ngepet tuyul. Kuwi wedi mergo dhuwit ning kitab. Jadi aku duwe 100.000, kuwi tak selipno. Lah piye nyinggahno dhuwit ning baju konangan, ning kantong konangan, ning dompet tambah konangan meneh. Selempitan baju ngono konangan. Wong wedok ki lak karo dhuwit kok mambu ngono aku. Tak delikno Bu, aku tahu survei iku. Duwe dhuwit 100.000 ketan loro, sitok tak dekek ning halaman, tak dekek kitab lho. Tak dekek halaman 50, sing sitoke tak dekekne halaman 100 pira ngono. Dadi 50.000 tak pisah. Kuwi 2 dina ki tak endangi reneng. Aku wis mikir, iki lak gur tuyul bangsane babi ngepet, yakin gak kuat. Lak ku nyinggahno ning tafsir Jalalain, mesti wedi to. Iki mesti mbae tuyul, mbae mak lampir. Aku wis ngono wae wis langsung. Bae basan ditakoni, "Heeh." Oh, kuwi mau ya gumun iso mambu lho wong wedok. Iling-ilingen padahal sing golek dhuwit wong, sing entekne wong. Ngono kuwi lak wong lanang gajian kabeh dibrukne. Wong wedok giliran wong lanang njaluk dhuwit rokok ya dikeki ning dadak diceramahi 15 menit. Ngrokak-ngrokok cangkem kaya kenal pot. Ngono to? Heeh apa ora? Wong sampean to kuwi. Alah ngomong ora apa, sampean nang njaluk dhuwit ning wong wedok ngene dadak dionek-onekne lagi tuku rokok. Wis tak percaya. Ya aku barang ki yo ngalami ngono kuwi. Gagah wong lanang kumise sak lengen, Pak. Lak wis disentek karo wong wedok alum. Kumise iki lho. Padahal Bu, pikiran wong lanang iki sederhana, golek dhuwit rekoso ngene kabeh dibrukne sampeyan, ya. Kuwi wong lanang gur njaluk sepele kok. Senengane wong lanang mek rokok. Rokoke pira to regane paling larang 3.5. Nggih napa nggih, Pak? Cara sedina sewengi entek 2 bungkus, berarti 3.5 ping pindho totale 70. Survei membuktikan isih larang wong wedok daripada rokoke wong lanang. Ora percaya meneh. Tak survei, gak percaya. Dari 1 wajah seorang perempuan itu tidak cukup uang 700.000 rupiah. Alah, iki ceramah kiai wae ngene apa meneh bojone alah ora. Tek ora ngandel mesti ngono. Gak percaya? Kalau tak takon, sampean duwe kamar mandi ning omah? Duwe sabun cuci muka? Kuwi neke wong lanang apa nek sampean? Sampean duwe sabun cuci muka, Pak? Ora ngapain? Wong banyune lho wis wetek. Aku lho mau wis seraup ngono, tak ngenek-ngenek kok ora nguntuk-nguntuk. Tak dilat ngene kok banyune asin aku. Aku ning kene 2 dina ngono buluk rupaku aku ngono.
Selang rasa suwi-suwi aku ning kene aku ya ngono ya Gus. Gak aku ning kene suwi-suwi aku. Lho tok percaya wong lanang ra duwe. Lho sabun cuci muka ini kok mahal lho. Regane paling murah 50.000 agek sabun cuci muka. Wong lanang ra perlu nggih Pak nggih dhewe kadang-kadang nganggo sunlight keneng nggih. Malah mengkilat nggih. Oh. Terus apa cukup niku tok? Wis 50.000. Apa cukup niku mboten? Wong wedok isih duwe napa niku pelembab. Biasanya bareng nganggo sabun cuci muka duwe pelembab, ngono to? Biasanya disemprotne kalau Bu. Heeh to. Duwe ora Bu? Lho ngaku duwe. Niku regane pira Bu? Murahe 80 nggih. Heeh, mantuk wong tuku kok. Duwe wis pira? 50 ditambah 80 wis pira? Pinten? Oh 130 wisan. Apa cukup niku tok? Mesti sampean harus jawab. Niku kan kanggo sebulan Gus. Tapi kan tak sebutne lagi kuwi tok. Enek meneh ben pamane wong wedok iki lak metu awan-awan biar tidak terpapar sinar matahari, sinar UV. Wong wedok duwe jenenge sans. Lho apal. Wong lanang takonono merek sunscreen ora reti, apale lara surya ya sampurna, lara sampurna. Mek kuwi tok. Nggih napa nggih, Pak? Heeh, jajal jeneng rokok apal kabeh jenengan sing enak endi mesti ya. Apal sunscreen, bahkan wong wedok sunscreene kuwi duwe 2 paket, siji sunscreen siang, loro sunscreen. Lho muni dhewe, ndok aku ngarang apa ora? Bojomu ya ngono Pak Lurah. Ih, enek Bu Lurah ora iki? Endi? Oh, luwih mahal meneh lah Bu Lurah malahan. Lho sunscreen iki lho sak paket piro? Paling murah 150 160. Oh, ta Bu Lurah? Apal Bu Lurah tukang blonjo kowe kok. Ngono kowe ngrokok dompete Pak Lurah nganti geping ora enek isine mek 5.000-an. Nggih tuku sunscreen ki mau lho. Ben pinten niku wau? Wis 300 lebih nggih. Napa cukup niku mboten? Ben ketara meling putih resi apik wong wedok tuku sak paket jenenge Skin. Muni wong apal. Skincare kae sak paket paling murah 180. Bener apa bener? Bener, padahal ora sadar sampean mek mutihno raine tok, ora madakno karo sikilmu. Kene iki putih glowing, ning ngene kok sikil ireng. Ana kuwi sikile sapa? Mulane saiki Pak, lan delok wong wedok aja langsung ning wajahe delokno sikile. Wong kadang-kadang wajahe putih resik ngono ku sikile ireng. Busik ditambah ngene telapake meletek-meletek. Oh sik ana ngono kuwi. Heeh to. Wonge teko to kuwi. Heeh jajal ngadeg dipoto ngono. Sebel aku, gumun aku. Niku wis pira? 180 lho sak paket. Napa niku cukup mboten? Wis pira ilmu 430 nggih, bener nggih? 400 sekian wisan, 400.000. Napa cukup niku? Mboten. Ben ketara putih meneh nganggo wedak. Heeh to. Pira wedak regane 50.000 wis tak terusno. Isin sampean tak terus-terusne iki. Napa cukup niku mboten? Sampai kurangnya syukur wong wedok niku alisnya dikerok terus tuku pensil alis regane 35. Kok jenengan apal to Gus? Tukang nukokne. Mulane apal banget Pak regane iki. Terus tukang blonjo kuwi aku iki. Rupane iku 35. Delokno ibu-ibu nika alisnya sing kandel-kandel. Kae ora asli Mak, niku mek coretan. Ngono kuwi kendel-kendel wong desa. Dikerok alis asline diganti karo pensil mangkat pengajian. Dilalah balik pengajian numpak motor udan. Wah tekan ngomah nutuk-nutuk lawang alise luntur sebelah. Lah bojomu kaget. Lah iki menungso apa malah ngono to. Saking ora syukure delokno ki lho alise wong wedok kae. Apa meneh kae sing ngarep-ngarep ketara banget ireng mengkelit. Mulane wong wedok niku Pak lak ngelap keringet mek ditutul-tutul ngene iki. Heeh ta Bu? Ora wani rengene sret kaya wong lanang ora wani. Luntur mriki malah. Napa cukup niku tok mboten? Sing asline bibire wong wedok niku ireng ben ketara apik diabang-abang jenenge bibir lips. Bahkan lipstik wong wedok duwe 3 wernane, 1 marun, 2 abang, 3 kuning. Malah kaya kena penyakit diabetes kanggo kuning. Lha niki pira wisan? Wis meh 700.000. Bener apa bener? Dari satu wajah urung medun lah mahal pol. Mulane ayo balik-balik syukur alhamdulillahirabbil. Dadi wong wedok sing solihah, mergo sering banget pengajian iki sing paling kebak ibu-ibu, tapi mek wis bablas angine. Ceramah ki mek sing digoleki wong loro. Siji, kiyaine lucu apa ora?
Loro ganteng apa ora? Heeh ta. Lah iki kan genah, wis genah lucu, genah ganteng nggo wayang telu pakete. Kowe iki tepuk tangan nyapo? Apa urunan? Wong ora urunan ngono kok. Kowe mau sedekah pira ning kerdus? Dalem 5.000. Sampeyan tau ning pasar KTM mboten? Kadang kan ono kethek niku to nggih. Dirantai terus ditabui terus enek kerduse. Jenenge kethek ogleng. Sampeyan nyumbang pinten? 2.000 tekane 5. Berarti sampeyan mu sedekah 5.000 nonton kethek. Ora ngajar kok. Mbok padano kethek ogleng apa aku. Lah kok sedekah pengajian kok 5.000 lha berapa padha nonton kethek. Lah iya nggih to. Ayo dadi wong wedok sing sholihah. Pripun to ciri-cirine Gus? Sederhana, ora usah akeh-akeh. Siji wae lakonono napa niku? La omong sing alus, la omong sing lemah lembut. Dadi wong wedok la omong niku alus, Bu. Lah bapak-bapak para sedhi omongi. Wong lanangi pengajian iki kene pikirane nglayap tekan ngendi-endi kuwi wong lanang. Lah wong wedok mboten wong linggone kene wonge fokus. Apa meneh ndelok kula terpesona nggih Bu nggih. Alah, mesuji atas apa enek wong ganteng kaya ngene iki. Longko Gus Dikin ya kurmek ngono. Mboten lho. Tenan, dadi wong wedok sing sholihah, ciri khasé sederhana wae kok. Napa niku? Lah omong sing apik, sing halus, lemah lembut. Wong kene kayane ya ngono ya Pak ya. Dadi lak nggugah jenengan nika, Pak, ki tangi pun awan. Monggo ki sarapan nika sarapane sampun cemawis sumadya wonten ing dhuwur meja kula aturi dahar ingkang kanthi prayogi. Ngoten ta bojone sampean? Lho piye to iki? Kowe iki pengajian bolak-balik lho. Wong dadi wong wedok saleh aku angel. Biasane pripun Bu teng griya? Pak, tangi nika sarapane sampun siap cemawis sumadya wonten ing dhuwur meja kula aturi dahar ingkang kanthi prayogi. Ngoten. Lah piye? Gek tangi wis awan. Gek madiang, gek mangkat karet, ngono. Mulane bojomu wis sepet jantungan. Kuwi cepet Bu pembuluh darahe pecah. Gampang kena kolesterol, rematik, asam urat, stroke. Mulane nek sampean kepengin cepet rondo ya seringen sentakan bojomu. Wong kok diarang, yuk diulangi. Dadi wong wedok babar pengajian iku dadi wong wedok sing duwe omong lemah lembut. Pak, ngersakaken tahu napa mboten? Ngoten nggih Bu nggih. Pak nika sarapane sampun cumawis sumadya wonten ing dhuwur meja kula aturi nguntal ngoten nggih. Wong wedok kene iki jan diulang apik kok angel. Menayo lanjut. Salatullah ma'asalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sholawat kairing salam muga tetep ing atase panutan kita sedaya nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados mustikaning jagat. Muga-muga kita sedaya pikantuk syafaat amin ya rabbal alamin. Kaping 3-nipun matur sembah suwun dhateng panitia bil khusus dumateng Gus Dikin, Gus Dipo sampun ngubungi kula Gus pokoke rene tanggal sekian oke. Aku wis nderek perintah senior budal aku ya ngono. Tak terbayangkan dalane Jabang Bayi dodo sing adoh. Ya Allah, kula mambingi ning Oki. Dadi dari Kabupaten Oki langsung bablas mriki. Masya Allah, siap-siap mobil ra iso mlebu Gus, sampean dijak numpak motor gawir. Waduh, aku wis ngono, aku wis mikir ya. Jan alhamdulillah kok dalane kaya ngono to Pak Lurah. Dibangun to Pak. Lah aku ditumpakno motor trail gejlek-gejlek sampai linu Pak lato-lato kowe. Sepriki sik ngrasakno aku. Masya Allah, ini kelak neng Lampung Selatan wis ora enek. Lampung Selatan mau mulus pokoknya jan pol. Dolano rono Pak Lurah. Mboten memang diluk neh tapi koyone wis arep dibangun nggih Pak Lurah ya. Kita dongaaken dalane ki ndang mulus apik. Ora muni amin pantes dalanmu bodol. Didongakne dongane kiai iki mandi apa meneh terani ayah kaya aku dina iki. Aku iki terani ayah tenan. Ngene iki dikerjani kok Bu. Apa diaturi Gus Dikin kono ngomong. Dadi asline nggih kula niki ora mboten gurui jenengan Mbah Yai ngapunten, ora gurui Gus Dikin mboten kula mboten guru ya ngomong ngopo nguyai segara. Iki pokoke disewa Gus sampean rene cangkemmu muni wayangan ngono tok wis selesai. Mek sederhana ngono ngoten nggih Bu. Sampean pun kenal kalih kula dereng. Lho, ora kenal to? Ora duwe YouTube karo TikTok to sampean. Jabang Bayi kenalan riyen nggih.
Kula niki namine Fuad Hasim, kelahiran asli Lampung Timur, saat menika tinggal teng Lampung Selatan, berjuang teng Pondok Lampung Selatan utawa ngrintis tesian dari tahun 2013 sampai detik niki. Kula namani pondok kula niku Darun Najah Mambaul Isti'anah. Dadi Mambaul Ulum niku kula pendet, Darun Najah niku saking kawula, Mambaul niku keranten awal kula riyen mondok teng Mambaul Ulum Mbah Yai Muslih. Ping kalih niku Darul Isti'anah atau Isti'anah kula pendet teng Pakde kula Mbah Yai Wahab, tunggal guru kalih Gus Dikin niki. Mulane kula riyen satu godaan kalih beliau. Mboten tau gudiken bareng ngukurne bokonge masing-masing. Niki alhamdulillah niku kanca lawas. Nah, kula niki statusé Bu, dina niki sik bujang. Kula sampean ora percaya to? Tak buka lah, ora percaya. Kula sik bujang alhamdulillah. Apa kula sik tuwek? Mboten alhamdulillah, detik niki kula sik dina niki kula bujang. Alhamdulillah, ora usah ngangen-ngangen sampean ngepek mantu aku, moh aku ngene kok mbok sawah engko. Nanti sikilku busik nanti. Wis ayo balik. Napa niku judule jane ya serasa suwi-suwi. Wong niki isine Alfiyah. Terus khataman khatmil Quran uga kitab Alfiyah Ibnu Malik. Terus hafal akhir sanah paling intine pun Masya Allah, muga-muga pinaringan ilmu ingkang barokah. Wis ngene sedidik-sedidik ujug-ujuge wong hatam Alfiyah, wong hataman Quran niku mau kepengin duwe anak sing apik niku disebut soleh, lak wedok solihah. Kabeh tujuan kitab niki mendidik ndadekno kula jenengan sedaya anak-anake awake dhewe kabeh dadi anak-anak ingkang apik utawa ingkang solih lan solihah. Mulane kula gambarne wayang niki sebagai gambaran niki wayang apik niki bolo tengen, niki wayang elek bolo kiwa. Lak dadi menungso apik dadi wong sing tengen, dadi wong elek dadi wong sing kiwa. Tinggal milih niki sebagai sarana contoh. Lah napa niki cocok kalau dawuh Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali niku pesen saking Kanjeng Nabi kon nyampekne kanggone awake dhewe li sampekno umatku, umat Nabi Muhammad yaiku umatku dhewe. Mongko napa akhir zaman iki enek wong telu iki wis setengah rolas, biasane ngene bubare jam pira? Dalam jam telu. Jam telu ki ora ceramah Pak, merkosa kuwi. Lah sampean ora salat zuhur. Lah kula kena tak jamak wong aku musafir. Lah sampean apa musafir ning kene? Apa malah sampean jamak setahun pisan? Gusti kula juga paketan salat setahun pisan, dadi tahun iki ra salat. Ono salat kok paketan setahun barang iki lho. Napa pesene Kanjeng Nabi marang Sayyidina Ali? Siji, reksanen perkara barang mangan ngombe sing haram, aja dilakoni. Lak kepengin duwe anak sing apik, aja nguntal barang haram, aja ngombe barang haram. Barang haram niku makanan sing haram, minuman sing haram, ora gur ndadekne anak dadi elek, tapi makanan karo minuman haram niku nggarai abote ibadah. Wong salat jamaah kok angel, jak pengajian kok angel, kuwi biasane setitik-titik isih kecampuran perkara sing haram. Mulane barang kok kecampuran barang sing haram niku rata-rata dijak ape angel. Iki mendungi wis prepet-prepet diluk meneh udan. Bali ayo. Oh muni yuk ya lambene yukan. Contoh kalau sederhanane mawon, sampean duwe motor mboten? Duwe motor niku lak diisi pertamax Pak ces mlayune banter. Ki napa nggih? Terus diisi pertalit yo ces tapi ra patek banter mergo sik apik pertamax, larang pertamax. Begitu pertalik utawa pertamat kuwi mau niku kecampuran banyu. Kula tak takon, motor urip mboten? Urip tapi mbrebet padha kaya kula jenengan sedaya. Wong urip kok kecampuran barang haram, panganan haram, ombenan haram. Niki awake dhewe kabeh kaya dene pertalit kecampuran banyu. Ya urip, dienggo mlaku ya kenek tapi mbrebet. Kula jenengan sedaya kok ngibadah angel, ngaji angel, pengajian angel, mondokne anak kok angel, anak dipondokne kok angel. Kuwi biasane ketutan kecampuran makanan minuman sing haram raketang sedidik-tidik kuwi ana harame. Kadang-kadang ora krasa dhewe duwe wedhus ngerit rambane tanggane ora tembung, nyolong kono jonone tanggane nggih napa nggih.
Kadang-kadang jikui leles napa brondolan sawit tanpa tembung niku wis terhitung haram tanpa tembung. Lho ora percaya sampean kuwi. Ana cerita wong ki ngapike ra umum gara-gara mangan apel sak cakot niku pengin oleh halale iki lho perkara ki mau. Akhire lahir gara-gara apel sak cakot. Niku dadi imam, masya Allah luar biasa. Beliau dua anak-anak sing soleh, dua anak sing alim. Sampean kok kepengin dua anak ngalim di pondokne angel, apalan kok angel, karo wong tua kok ora hormat, ora apik karo wong tua ora beneh. Kuwi biasane kecampuran banyu. Apa meneh montori sampean ora diisi pertama, ora diisi pertalit, malah total diisi banyu, tambah rau urip mati mblebeg napa nggih. Niku pesene Kanjeng Nabi, ayo didoi at'amul haram, tinggalno barang-barang panganan ombenan sing haram walaupun itu satu kunyah ketelen ning awake dhewe. Ayo ojo sampai gelem ngentit tangane lak ning pasar, hati-hati rasa sok njikuki berambang. Kadung karo pasar karo gegem ngono kuwi ya disaki. Eneng alasane ya kukur silit jebulno ngesaki napa brambang enek ora wong ngono kuwi. Enten sing nomor loro napa pesene Kanjeng Nabi, wa mujalasatul ulama, ayo padha lingguh bareng karo wong alim, ayo padha lingguh bareng ulama, gandolan ulama. Iki wis akhir zaman, wong sing paling bener niku wong sing gandolan ulama. Kula jenengan sedaya ora mungkin iso mlaku tanpa ban. Montor niku ora bakal iso mlaku tanpa ban. Ban niku laksanakan ulama. Mulane kula jenengan sedaya sak hebat apa wae regane montor luwih ora enek bane, ora glinding, ora teko ngene. Nggih napa nggih? Ayo do gandolan. Mulane anak-anak ayo do ngaji. Senenge ra umum duwe anak iso khatam alfiyah, senenge ra umum duwe anak iso apa khataman Quran, luwe-luwe iso hafid Quran. Masya Allah banggane wong tua. Malah kadang-kadang saiki kuwalik, anak niku lak wis pangkate dhuwur, sarjana, gelar dan sebagainya, niku senenge ra umum. Padahal niku ujian terbesar jenengan. Saat anak jenengan niku sarjana, bariku terus dadi pejabat, bar kuwi korupsi, sampean ketut niku. Ya Allah, begitu jenengan duwe anak kok hafal Quran, duwe anak kok hatam alfiyah, sampeyan estu wong tuwa niku kecipratan barokah Quran, barokah alfiyah niki lho Bu. Ayo do mujalasatul ulama, lingguh karo para kiai, para alim ulama wonten beliau. Mulane muga-muga beliau niku Mbah Yai niku sehat panjang umur Mbah Yai jenengan. Ampun sedo riyin mengki kula tak matur kalih malaikat, pokoke sing dipateni sing ora kanggo dhisik. Sing penting-penting kanggo ben sik urip ning donya dhisik. Lah iki lak ora dilamponi wong kene masyaallah kaya apa kula jenengan sedaya tanpa ulama. Nomor telu napa? Nomor telu pesene Kanjeng Nabi marang Sayyidina Ali sampai no umatku li, yaiku aja ninggalno salat jamaah. Ayo do nglakoni salat jamaah. Iki engko cocokan telung perkara tak lakokne ning wayang mergo iki setengah rolas mulane pun kawanen. Iki wis wancining jumuduling goro. Sampeyan paham wayang mboten, Bu? Bapak-bapak paham wayang, Pak? Teng mriki sering wayangan mboten? Mboten nate wayangan. Tapi sampean delok wayang nate teng YouTube napa teng pundi ngoten nggih. Paham wayang? Mboten. Wong sampean nonton wayang sing mbok delok sindene kok. Kayak sebelah kono kayak montoke ora umum lho, mesti ngono kae. Nek gambaran telung perkara kuwi tak gambarno ning wayang. Gus ngopo kok jenengan media dakwah iki wayang? Niki lho, sampean enggak pernah bertanya. Di zaman ini sampean lak golek penceramah nggih kula sanjangne. Dai utawa mubalek penceramah kuwi nganggo wayang mungkin ada tapi tuwa. Nggih napa nggih? Tapi golek sing nom seluruh Lampung tekan Palembang bahkan tekan Riau Jambi mek iki tok. Lho sampean ra percaya meneh kok prenges to, Pak. Sampean golek ana lak ning Lampung sik kathah Mbah Samsudin, tapi kan tuwa. Mbah Purnomo Sidik pun jarang beto wayang, tapi kan tuwa. Sing nom, bahkan niki media wayang niki tidak hanya sebagian beli dan sebagian buatan sendiri. Niki wayang gawenan dhewe. Ngoten lho keren, mulane ketara
larang. Mboten guyonan. Gus ngopo kok jenengan lak ceramah nggo wayang? Media dakwah wayang niki dua alasan, Pak Bu. Jadi kula niku kok ceramah nggo wayang niku alasannya mek loro. Ora krana pengin unik mboten. Alasannya hanya ada dua. Yang pertama, kenapa kula ceramah nggo wayang? Wayang ini sebagai media dakwah, sebagai media contoh. Niki contoh nih lah, contoh api niki bolo tengen, contoh elek bolo kiwo. Niki sebagai contoh. Umpamane kula nyontoni Pak Lurah, nyontoni jenengan ibu-ibu, terus sampean loro ati. Akhirnya kula balik teko mesuji kene terus nggawa jengkele atine jenengan. Akhirnya kula dosa napa mboten? Dosa, mergo kula wis nglarani atine jenengan. Mulane nggih contoh, Pak. Ben ora aku nglarani atine sampeyan. Kok sampean tak gawe contoh, akhirnya sakit hati dengan kula balik nggawa dosa. Sing nomor loro, alasannya ngapa Gus kok jenengan nggawa wayang? Media ceramahnya kok pakai wayang, apa alasannya? Alasannya yang kedua adalah ben ketara mahal. Ben ketara larang. Kiai kok mangkat ceramah kok guru nganggo serban tok. Ki alamat, amplopnya tipis. Tapi lak nggawa wayang ini iki panitia pun mikir, wayangnya tok wae lah larang. Ngono wis mikir iki. Gus Dipo bareng wis mikir iki. Boten Gus. Saestu Mbah Yai boten. Kula niku teng pundi mawon, Bu. Mau ke Riau, mau ke Batang, Jawa Tengah, pokoknya kondi-endi bae. Kula niku ora tahu ngarani rego saestu. Kalau ada di YouTube atau di TikTok kok kula gawe harga itu hoax, itu bohong. Kula tidak pernah matok harga. Pesemboyan kula ilmuku manfaat, urip kula manfaat, barokah kula pun matur suwun. Saestu Mbah Yai, saestu. Jadi kula niku dikei piro tak tampa, titik tak tampa, kathah ya tak tampa. Gur tak titeni tok lak titik sesuk diundang neh gah. Mek gur ngono ora ngarani tapi lak titik diundang neh gah ngoten nggih. Niku alasan, dua alasan niku. Lho niku tenan saestu. Lah niki gawe contoh, munane lak wis lakon wayangan mengke 3 perkara, siji kayak mau perkara sing halal haram, loro perkara mujalasatul ulama engko sampean kepengin didik anak dadi apik apa dadi elek, ketelu tentang perkara salat insyaallah ketata ning wayangan iki wis ya hawan wanjining jumuduling gara-gara. Tukang yoga ndi? Tim hadroh eneng apa ora? Tim hadroh endi mau? Dalam wis balik. Mbok rene munggah kuwi dituthuk kuwi alate hadroh. Ayo endi kene munggah kene. Mboten usah medun kula seneng yo kok eneng sithik-sithik go nyanyine ngono lho Pak. Ana ya wis dakwah iki ngene lho Pak. Wong kiai kok gur mek ngaji tok sampean ngantuk nggih napa nggih. Iki wis selingan, ya wayangan, ya ndagel, ya nyanyi ngono yo an. Tim hadrohe pundi niki? Oh nika nggih. Ayo rene tim hadroh ora usah ndelik rono kok areng rokok kae. Persis aku mbiyen. Nek aku ngerokok ora ndelik-ndelik, aku kat cilik, Pak, Bu, diarai warai ngerokok kali ibu kula. Ayo rene tim hadroh. Sampean kuwi ben tahu kolaborasi karo aku, paling enggak kan wes tahu kolaborasi karo kula kan ngoten nggih. Wis ayo tak alon-alon karo jabarno wayang sithik-sithik tim hadroh karo nunggu munggah. Kula tenggo munggah, ayo monggo. Wis tok rasa sini. Ayo bareng-bareng kan kapan lagi hadroh karo wayangan. Lagi iki to, dalang kocluk. Ngerti eneng lho Mbah Yai, ngerti eneng lho wayang mesti ditotoni wiyaga, kenong, gender, kendang gitu. Iki kok hadroh. Ya sak enenge ngono ae, sepenting lak muni ora yo penak. Wis sak eneng ayo ndang munggah diuripne sone Kang. Dipenakno. Iki kok adewe terus karo glenik-glenik darbuka, bas, enek bas tangane mboten? Mboten. Enten aku sing kanggo banget bas tangan, mengke wayahe sholawatan karo lagon-lagon sampean melu, ngoten. Wis di otomatisne. Wis totonen nggih. Tak mulai nggih Bu nggih. Saestu. Syaratnya pengajian ki sitok. Wong ngaji niku syaratnya siji. Wong ngaji kok urung rampung donga kok sampean bubar niku sampean balik orang nggawa barokahe ilmu. Mulane lak pengajian aja sampai bubar sadurunge donga. Siap?
Siap, ya wis. Dadi jam 3 tenan iki mengke. Gah. Kok ngaji kok jam 3 edian apa kuwi? Wis siap apa burung? Iwan jining jumuduling goro-goro. Sigra para kang tumingal. Ayo, reteke. Darbukan, retek tek tek ngono. Muni, retek tek tek tek. Ora sak grogi, jadi barenge karo guyonan ya Kang ya. Engko bas tangan tugase nalikane aku suluk terkeri-keri-kerian, entek-entekane suluk nganggo bas tangan geleng. Bas tangan endi? Eneng ora? Ha, enten. Mboten apa enten to? Eneng ngono wae. Lambemu tak tutuk mik ngono. Wis suruh nggo bas tangan. Ya ben kersane gayeng lho, Pak. Mosok wayang anak dhewe ora enek musike kok elek. Wis ritek karo hadroh cocok ra cocok wis ben ngono ya. Wis siap, Bro. Wanjining jumuduling goro-goro. Sigra bala kang tumingal pretek-tek. Aja kakeh. Sithik wae pretek-tek-tek ngono tok. Tak olehne. Sigra bala kang tumingal ora usah isin-isin, tutuk ngono wae lho. Ora apa-apa. Wong sing nyawange ya urung karuan iso nyekel darbuka kok. Wis ketorane pede ngono, padahal ya ora apik. Tak olehne, iki kok ora rampung-rampung kok engko. Sigra bala kang tumingal kurang sitok tik ngono tok jane. Ya ben senggane ben penak ngono lho, Pak. Suluk ki lak ora ono senggane ya ora penak kok. Sigra bala kang tumingal. Wis ngono ki lah. Prang campyo samya medali. Geleng telat. Tak olehne. Ben penak iki, ben cocok kae dhewe. Sesuk lak aku diundang nang Mesuji kene neh. Dadi ketemu sampean meneh wis ora kagok, wis tau ngono lho. Tapi koyo negah dalane elek. Sigra bala kang tumingal. Aken yo kayane ya. Prang campyo samya medali. Lir tadi wileding koto. Hei, ayo. Prang campyo samya medali. Geleng ong wilahing estu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Paham? Lah ngopo ngongkon nggawa wayang barang, Gus? Alah wong kene ora paham kok. Ya wis lah, wis pokoke engko tak terangno titik-titik, Pak. Wis to. Sampeyan aja ngomong, "Wah, iku bid'ah, iki haram, iki kok sampean ini bentuk bentuk orang nanti suruh ngidupin." Wis ora jelas ora urip, wis genah wayang gepeng kok kon nguripne iki lho. Iki ora haram kok sampean tak oncek sitok-sitok sampean kok lak muni, "Oh alah," ngono, mesti ngono. Tapi yo engko ora saiki. Wong jam 12 kok. Susu ya nembe metu ki urung tak cicipi blas. Iki jane susune apa ngono. Bismillah. Kok amis ya susune ya. Ong wilahing estu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap. Katondir kincanging alis. Ong ya wis ora apa-apa, jenenge ya diono Pak Bu, wayang kok karo hadroh. Ngene iki lho, lak dalange ndelok ning YouTube mesti guyu kepingkil-pingkil kae mesti dalang koclok kae. Lha iki wis jelas dalang koclok apa eneng, dalang mayang awan-awan iku ora ono. Sampeyan delok ana lak wayangan rata-rata bengi iki gelem awan mulane larang kontrake. Mboten percaya wayangku mlebu-mekungkung kabeh lho Pak, kena srengenge iki lho panas. Mulane lak wis wancine gara-gara. Gara-gara niku wancine gelaraning donya digelar. Engko tak terangno sithik-sithik.
Niku mesti karo dalang ditarik pindho gunungan wayang medun sret sret tarik tangan jeleng ngeten bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencange ngalis risang mawe gandrung telat Pak Imin wis rapopo lah rapopo iki jane sederhana Pak mamane sampean ra paham terus tak bahasa Indonesia ning yo elek lak wayang kulit nganggo bahasa Indonesia wis tak jamin elek mula tak umpamane bumi goncang ganjing langit gelap-gelap katon tak bahasa Indonesia nggih bumi berguncang-guncang langit berkedip-kedip terlihat matane suwek ayo reneng wayang kok bahasa Indonesia yo elek wis ngene weh kesuwen niku laan wanjining jumuduling goro-goro zaman semono terus iki gunungan dicekel karo dalang gunungan iki gambaran urip kula jenengan sedaya gunungan iki gambaran urip kita sedaya mulane lak gunungan iki disebut cara Jawane kekayon mergo napa kok diarani kekayon niki kayu iki kayu mulane gunungan niku gambarane uwit niku cara Jawane kayu bahasa Arab kahayun Jawane kekayon wong Jawa muni kahayun ra iso munine kekayon niki maksude gambaran urip kita sedaya kaya dene kayu napa niku gambarane godhong tuwek gogrok kathah napa mboten kathah wong tuwek mati oke ora oke godhong ijo gogrok kathah mboten kathah sik enom mati enten mboten enten godhong pupus gogrok trek kathah mboten kathah cah cilik-cilik mati enten mboten niki jenenge kekayon iki ana kewan-kewane niki gambaran urip kita sedaya dhuwur ana gambarane kethek ketinggal mboten panggunge aduh motone sampean mendelik niki dhuwur dhewe ana gambarane kethek niki gambaran sifate kita sedaya kudu ditiru Pak kethek niku sifate apik napa niku dadi menungso sing duwe sifat kaya kethek aku ora ngomong dadi kethek duwe sifat kaya kethek lho sifate kethek niku apik apa tahu sampean kerjanane kethek napa Bu mangan wah kuwi ora kur kethek tok kok sederhana men to lak mun jawab syukur jeplak mangan kethek niku kerjanane petan kethek rong tau nunggu toko kuwi rong tau kethek joget kecoba kethek ogleng sing mbok lebokno 5.000 mau lho ki lho ning dhuwur kethek oglenge kuwi kethek niku kerjanane petan kethek petan goleki perkara telu napa niku siji kethek petan goleki tumo niku napa waktu 5 zuhur asar maghrib isya subuh iki kethek petan pertama golek tumo niku waktu 5 zuhur asar maghrib isya subuh kok menungso niru sifate kethek golek tumo waktu 5 zuhur asar maghrib isya subuh mesti oleh lingso kethek petan bar oleh tumo terus oleh lingso niku napa lingso niku ndok tumo kethek petan oleh tumo bar kuwi oleh lingso niku napa maknane eling Allah kang maha kuwasa menungso kok gelem nglakoni 5 waktu salat 5 waktu mesti oleh lingso eling Allah kang maha kuwasa nomor 3 napa kethek petan oleh goleki kor niku napa kor niku anak tumo sing nembe netes kuwi jenenge kor lah kor niku napa maknane kor niku koreksi diri wong kok gelem ngopeni 5 waktu tumo waktu 5 bar kuwi lingso eling Allah kang maha kuwasa mantun niku oleh kor niku koreksi diri dan itu hikmah daripada salat wong kok ngopeni salat 5 waktu mesti eling Allah kang maha kuwasa mergo lak pas madang ra mesti eling Allah nggih napa nggih apa meneh pas ngitung dhuwit mesti ora kelingan Gusti nggih napa nggih tapi nalikane salat kita sujud kita rukuk ra ketang setitik sasret mesti eling Allah kang maha kuwasa lah fadilahe napa bar kuwi kor niku koreksi diri fadilahe wong salat kuwi ra gelem ngelek-ngelek wong tapi dia menjelekkan diri sendiri karena dia sering mengoreksi diri sendiri tidak mengoreksi orang lain iki gambarane wong salat kok ana ahli salat isih gelem ngelek-ngelek wong liya berarti rung entuk fadilahe salat paham mboten penak mboten
Dadi aku pengajian sampean takoni bojomu ngaji apa karo Gus Fuad, ngaji kethek. Wis ngono ya. Nomor loro, medun ana gambarane manuk merak. Ketinggal mboten? Niki lho. Mripate sampean zoom ngenekne. Niki gambarane manuk merak dhuwur dhewe wak ngesore kethek niki. Gambar manuk merak niku napa gambaran urip kita sedaya? Napa niku niki ajine manungsa sebab busana, mulyane manungsa sebab tata basa. Niki gambarane manuk merak. Awake dhewe menungsa ketara pantes, sampean ketara ayu-ayu, ketara pantes niku mergo busanane sampean. Kula jenengan sedaya ketara pantes. Niki busanane kita sedaya, Pak. Padha kaya gambare manuk merak. Manuk merak niku ketara cantik. Dan burung merak itu burung terindah di dunia. Nggih napa nggih? Karena napa? Karena bulunya. Jajal manuk merak sampai jabuti sampai peretel tek, kira-kira si api apa ora manuk merak? Elek ketara, eleke terlihat cacatnya itu gambarannya manuk merak. Podo koyo sampean ketara ayu-ayu mergo busana pakaianmu iki lho. Ora percaya tak preteli ulune koyo sampean manuk merak ki mau. Napa niku? Tak jabut ulumu dhuwur. Sik to ulu dhuwur endi to maksudnya iki? Jilbab mau tak gambarno manuk merak iki lho. Jilbabmu jajal jabutan, rambut keriting ketara, kuping jebiping jeber ketara. Nggih napa nggih? Terlihat cacat kita to. Ora percaya meneh, kelambimu copoten, kelek ireng. Ketara, panu. Ketara apa meneh sing lemu-lemu kuwi? Ning kene tekukane weteng eneng telu. Lah ketara to, kuwi cacate dhewe apa udu? Mulane aja sok nyacat wong. Niki lo gambarannya manuk merak. Manuk merak niku terlihat indah karena bulu-bulunya. Begitu bulunya digogrok itu serontoki, terlihat kejelekannya. Podo koyo sampean pitik ketara apik warnane ireng, blorok, kuning, sak piturute nggih. Niku karena cantik bulunya. Bulune dijabutin tek berondol koyo sampean bedeti pitik ketara elek. Napa niku tok mboten, rokmu copoten. Tak preteli ulune dhewe kabeh. Rokmu copot. Silit ireng ketara. Belakangan ireng ketara. Nggih napa nggih? Pupu belang-belang ketara. Nggih Pak. Ora gur wong wedok tok ae dhewe wong lanang ya padha wae. Sampai detik niki kula sik surupe, ngopo manuke wong lanang ki ireng? Padahal ora tau dipanas-panaske, bendina dikatoki. Mbok sak putih-putihe wong lanang wis to mesti ireng. Iya apa ora? Sampean guyu mesti hafal nggih. Hafal ta Bu? Lah sik gadis-gadis ngomongin apa sih itu? Mesti ngono. Lah sampean kan wis ora hafal meneh betul rasane reti kok. Gitu. Kuwi sepriki niku tondo lak kula jenengan sedaya menungso niku isine mek gur cacat kejelekan apa tahu sampean delokne Pak Lurah isu-isu mau kemana Pak Lurah? Alah jemur manuk. Wis tahu apa Pak Lurah isu-isu jemur manuk? Urung tahu. Padahal bendina dikatoki disarungi kok kenapa kok ireng? Niku cacat celah kula jenengan sedaya. Itu kejelekan kita sedaya. Napa niku gambarane? Mulane lak wis rumangsa akeh eleke, aja ngelek-ngelek wong li. Paham Bu? Wis diomongi kiai enggak nggih. Diomongi bojone selantap. Wis medun, ini gambarane macan, ketinggal mboten? Macan ngiwonengen niki gambarane napa? Niki gambaran macan, niki gambarane manungsa sing gragas rakus. Mulane wong gragas rakus niku gambarane kaya macan. Macan iki mbok kek onde-onde moh. Mangan klanthing ya moh. Apa meneh bakmi soto ra doyan. Macan iki senengane mangan padha kaya awake jenenge daging. Mulane wong sing seneng karo wong mangan daginge wong kuwi kaya dene macan. Macan iki gambarane sapa? Macan iku sebutane mama-mama cantik. Sampeyan iki lho kok malah merenges to. Macan iki gambarane mama-mama cantik. Napa niku wong sing seneng mangan daginge wong kok iso mama-mama cantik? Mergo seneng rasan. Lah wong kok seneng rasan-rasan dawuhe Kanjeng Nabi kaya mangan daginge wong berarti sampean sumanto. Iya toh. Biasanya kan aktivitasnya wong lanange lak ketemu yasinan sing diomongne siji ladang, loro penggawean. Nggih napa nggih Pak? Ya selip didik ngomongne wong lah, tapi kan ndak dawa-dawa. Lah wong wedok nglotis ning sor wit jambu 15 menit entuk 5 wong.
Nggih napa nggih? Wong sing seneng rasan-rasan ngibah ngelek-ngelek wong kuwi dawuh Kanjeng Nabi kaya mangan daging wong. Mulane wong sing mangan daging gambarane kaya dene macan, mama-mama cantik. Ning kene kewan tak terangne nggih sesuk meneh moro-moro medhuk wae ning cungkupan cilik menungso urip bakale mati nyemplung ning cungkupan cilik. Cungkupan cilik niki omah cilik, Pak. Kula jenengan sedaya bakale mati mlebu cungkupan cilik. Wong mati sing digawa rong perkara. Mulane cungkupan iki digeget karo buta ngiwonengen, dicakot karo buta ngiwonengen. Niki gambarane wong mati sing digawa rong perkara. Buta loro ngiwonengen. Napa niku? Siji akmalul hasanat, loro akmalus sayiat. Wong mati sing digawa rong perkara, ngamal apik apa ngamal elek. Dalam kurung hidup itu mengukir sejarah. Lak sampean api bakal diceritakno keapiane. Pak Lurah kok kebaikannya luar biasa, setelah beliau wafat akan diceritakan kebaikan-kebaikannya. Nggih napa nggih? Karena hidup kita mengukir sejarah masing. Sampean diceritakno Pak, le tenan nduk ndak ono kaya bapakmu masyaallah salat jamaah rutin. Tak takon, sampean diceritakne api apa elek karo anak putu? Api pengajian bapakmu ibumu masyaallah sregepe, diceritakne api apa eleke? Sampai diceritane karo anak putu, ora enek nduk wong cerewet koyok mamakmu ki reneng. Sampai diceritane apik apa eleke? Mulane ayo dong lakoni sing apik saakeh-akehe. Kersane nopo? Setelah kita meninggal dunia, kita akan diceritakan kebaikan-kebaikan kula jenengan sedaya. Sejatinya hidup itu hanya mengukir sejarah. Penak mboten niki? Nomor loro, lak wong mati mesti ditunggoni buta loro ngiwonengen. Buta loro ngiwonengen, motone abang, cangkeme abang, nyekel godo, pentungan mesi. Niki mboten bid'ah, niki mboten haram. Lah kok gambarne kaya ngono? Ora percaya sampean buka kitab Nurul Dholam. Sampean buka kitab Nurul Dholam nalikane Sayyidina Ali kepengin ngerti jero makame Umar bin Khattab. Umar ki galake kaya ngono kuwi lak ngadepi munkar nakir kaya apa kuwi ya. Akhire karo Gusti Allah diijabah, Sayyidina Ali kasaf. Iso ndelok neng makame Sayyidina Umar. Sayyidina Ali menggambarkan neng kitab Nurul Dholam, munkar nakir niku awake gedhe dhuwur ireng kaya Gus Dikin kuwi. Wah, sing ireng mek sampeyan kok Gus gedhe pisan. Lah kaya aku ya cilik kok. Nomor loro munkar nakir ku rambutnya gondrong. Mergo lak aku ngomong cepak sampean takon lak cukur neng ndi. Ah, malah repot to, gitu. Ha iki terus matane blalak-blalak abang, cangkeme munclak geni, nyekel godo pentungan mesi, ora takon jabatan lurah, ora takon jabatan kiai, ora takon sapa-apa bondomu sepiro ora, dekne arep takon pangeranmu sapa. Wong sing mbok tutne jenenge sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Ora takon bondomu piro, omahmu sepiro gedene. Mulane lak gara-gara bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon seret. Iki anake sapa? Diwalik karo dalang lho. Lak wis diwalik Pak karo dalang, delokno. Mau dienekne to. Bumi gonjang ganjing langit gelap-gelap katon seret. Sampeyan delok gambar apa, Bu? Buta geni melet. Nggih napa nggih? Sampeyan delok napa Pak gambare? Buta geni melet. Niki mboten ngawur mboten. Lak wis diwalik kuwi berarti entek pupusing donya. Napa niku maknane? Niki gambarane donya, cocok karo dawuh Sayyidina Ali bahwasannya dunia ini hanyalah bangkai. Buta geni niku maknane panas. Donya niki isine wong panas. Ora percaya? Kae delokno kae tuku mobil anyar, dodolan marisan. Sing tuku kono, sing panas tanggane, eneng ora ngono kuwi. Kae bar kaya ayu kae warunge rame delokno titenono dilukne digarong wong. Sing duwe warung kono sing panas awake dhewe iki donya niku panas, apa meneh kok tanggamu. Walah, kayane ora patek pinter megawe, bar kuwi kok sugih kuwi mesti diomong kae mesti tuyul. Oh, kadang-kadang dhewe ngono kuwi. Kadang-kadang duwe kanca, Pak, ning alumni sesuk ngene-ngene iki. Kayane mbiyen lak mondok ora tenanan, pecicilan lho. Kok iso dadi kiai? Mesti ngono. Wong aku ya dipreti kok Gusti iki ya muni kok iso dadi kiai ya ngono, cah kene kok aku. Kowe aja ngepreti donya iki ngono kuwi, donya niku panas. Pangeran iki apa aja kok dadi kiai. Dina iki aku dadi presiden wis iso kok. Tapi moh.
Lah iki gambarane donya niku panas. Lah kok enek buta melet? Niki gambarane donya bakal meleti dhewe lak wis mati. Kula jenengan sedaya lak wis mati, donya niki bakal meleti dhewe. Ora percaya? Lak wis mati, lemahmu ombo dipeleti. Mbok tinggal. Bojo ayu, mbok tinggal dirayah tanggamu. Bojo ganteng, ditinggal dipek rondo sebelah. Nggih ta? Warungmu, mbok tinggal. Baju apikmu, mbok tinggal. Nggih napa nggih? Begitu mati, sing mbok nggo napa klambi 800.000? Mboten. Kain murah jenenge kain mori per metere mek 8.000. Nggih napa nggih? Niku tahu enek wong mati nggawa mobil, dikubur sak mobile, dikubur sak omahe, dikubur sak tipi-tipine barang. Ora ana lak wong Islam mati dilebokno sak omahe ora enek. Gur dicangkingi gombal sitok jenenge kain mori, bondomu, donyamu, anakmu, pangkat jabatanmu meleti sampean. Wah, sing saiki mbok kejar-kejar, direwangi golek dhuwit isuk sampai nglembur-nglembur, ora luhuran, ra ngasaran, ra magriban, dipeleti. Wah. Ki lho. Melet, mbok tinggal to, dene ora digawa lak mati. Nggih napa nggih? Keindahanmu, kecantikanmu, ketampananmu, tubuhmu yang molek, yang indah, lebur dadi bangkai neng jero kuburan. Anak bojo renek sing ngancani. Mesakne napa mboten? Mesake. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan, permata, bermandi cahaya, ora gur ndalang tok nyanyi yo pinter. Mulane rondo lah. Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Dewe ora enek koncone, enek apa wong mati kok dikubur dilak kancani ceweke ngono ora ana. Bojomu gelem mesti urip dikubur kancani ora gelem. Mungkin apa nggih bakal donya niki ditinggal kabeh, ditinggal ora enek satu pun yang dibawa kecuali a'malul hasanat wa a'malu sayyiat. Amal apik apa ngamal elek. Mulane kadang-kadang awake dhewe ngasih lali karo wong tuane ziarah pendak taun ning bulan iki dulune biasane wong sregep ziarah kubur gitu. Kelangan patok wong tuane. Iki tak sayangno. Sampean ora apa-apa Bu, sregep ziarah Wali Songo monggo. Tapi aja sampai sampean lali karo ziarah wong tuwa. Sering Mbah Yai niki kalau kesae kathah tiba teng kula niku. Sering ziarah Wali Songo tapi makame bapak mamake sampai kelangan patok neng dinggone. Ya Allah niku lho ora apa-apa apik ziarah Wali Songo tapi luwih apik meneh ziarah wong tuwamu. Mulane lak sampean lak kepengin mati sering diziarahi anak-anak putumu. Lak mati ojo dipendem ning TPU tapi mati dipendem ning ruang tamu. Niku ora guyonan. Takono Mbah Yai iki lho, wong lak wis mati sing layat 7 langkah terakhir, sing layat terakhir kok mlaku balik 7 langkah, malaikat munkar nakir teko. Lah lek sampean dimakamne ning ruang tamu, kan ora balik-balik anak putumu. Kan ora ditekani munkar nakir to. Lumayan to niku munan. Lho mboten pripun? Kula mboten ngawur. Kula jenengan sedaya mboten isin apa? Sik urip pekarangane ombo, sik urip lemahe ombo, ladange ombo, mati nunut. TPU niku lemah sampean apa lemah umum? Nek mriki enten TPU mboten? Nggih tempat pemakaman umum. Kalau tak takon niku lemah sampean apa nek wong? Wong wakaf to nggih. Terus sampean dimakamne ning kono padahal sik urip lemahe ombo. Pekarangane ombo, omahe ombo, ladange ombo, mati dinunutke ning TPU isin mboten? Sik urip sugih pasan mati nunut, malu lak cara kula. Mulane detik iki Pak Lurah umumkan ning desa kene. Pokoknya orang sini meninggal dunia kubur ning ruang tamu masing-masing. Lho niki mboten ngawur. Jenengan sing pun nate haji, nate umroh, sampean tahu haji umroh, Kanjeng Nabi kula tak takon. Kanjeng Nabi dimakamne ning TPU apa ning daleme iki, Mbak? Kanjeng Nabi niku dimakamne ning kamare Aisyah. Nggih napa nggih? Lah iya, mulane sampean lak kepengin mati ditekani dayoh terus makamne ning ruang tamu. Matine kok kepengin makamu ki rada anget terus pendem ning ngesor kompor. Ben rada romantis karo bojone pendem ngesor amben.
Lho, sampean kok ora bakal ditekani munkar nakir. Lho ora percaya wis urip gagah duwite akeh, lemahe ombo, mati nunut. Kadang-kadang nggih Mbah Yai, wis nunut di keramik pisan. Padahal nih kok wakaf dinggo gentian malah di keramik dikei omah-omahan enek apa ora ngono kuwi. Kaya nek dhewe lemahe rumah saku. Napa nggih? Nah iki masuk akal logikane kula jenengan sedaya. Mulane lak wis bumi goncang kanjing langit gelap-gelap dolir kencanging alis. Oi, tang dung tak dung dung dung. Ya wis musik cangkem gak apa-apa lah wis. Sak nemune. Munine ngene, terang tak tak dung dung. Trak tak tak tam dung dung. Oke, jajal. Trak tak tak dung dung. Yes, ngene lah apik lah. Ayo enenge kok rasah tipa itu. Semar, ana bagus. Ayo metu. Libuane wis tanggal jauh jam 12. Mboten duran to. Mboten diadani niki. Iki lak diadani kula tutup nggih. Engko mikir iki copot nggih. Yo, Semar. Tan samar pamoring sukma. Hayo redek. Telat sik. Tan samar pamoring sukma. Kurang Kang. Retek-tek ngono lho. Tan samar pamoring sukma. Masakmu koyo bakul somai enggak toh? Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Geleng lai begegek ugek sak ndulita emel engko metu telekku aku ngeden-ngeden ngeden-ngeden ya Bu lai begegek ugek sak ndulita emel zaman saya akhir zaman saya edan raidan ra keduman kuntul dadi dandang dadi kuntul wong liya dadi sedulur dadi wong liya gara zaman samono akeh wong padha lirwa wong gedhe sak penake dhewe wong cilik padha angkrik wong bener diincer-incer pejabat padha nyutat-nyutat mancat sak karepe dhewe lae begegek ugek sak njulita emel susu kok emang lara diombe yo ngelak barang Bu ceramah ki kene iki anggapmu yo gobios tekan lakangan yo Bu anggapmu ora penakmu dadi kiai koso lae begegek ugek sak njulita emel iki jenenge semar niku lafat asal Arab bahasa Arab samaro. Semar niku lafat Arab samirun cara ditasrifne samaro yasmiru samiron fahuwa samirun wadaka masmurun ismir latasmir masmarun mismarun sing ra tau mondo lak ndlongop mulane mondo ben ditasrif iki jenenge semar lafat asale samirun maknane napa samar-samar ibadah niku samar-samar aja pamer aja pamrih wong ibadah kok pamer-pamrih ilang ganjarane lak ganjarane ilang bese wis bablas angine kaya dene entut mulane wong kok ngamal pamer niku ilang ganjarane kaya dene tenan yu aku wingi nyumbang karo pondok kae masjid pondok kae keramike senukane bojoku ngomong ngono ngentut mergo napa ganjarane ilang lak iso ngibadah aja pamer aja pamrih lae begegek ugek sak njulita emel lae la ilaha illallah begegek anteng jenenge istiqomah dadi menungso sing nyebut la ilaha illallah kelawan istiqomah begegek ugek sak njulita emel sak ndulit niku wong urip sawang sinawang sampean nyawang dadi lurah kayane penak dadi lurah penak ya gaji akeh ngene apa nggih ben bulan entuk gaji penake dadi lurah ora penak wong dhewe sing dadi masyarakat biasa sedina kadang-kadang tonjokan ping 4 ora dadi lurah iso ping 18 mumet ndase dhewe iki napa nggih takono Bu lurah ora percaya lho dhewe masyarakat biasa lak kondangan 30 35 pantes mboten pantes lurah wis linggo ngarep dhewe
mosok nyumbang kok lurah kok 35. Nggih napa nggih? Ora pantes diceluk Pak Lurah. Ngene iki lho lurah lak apa toko ning pondok ngene iki lak ra ninggali ora enek lurahe. Sayange ora enek ngono lho, ora ninggali ora pantes. Sampean nyawang dadi kiai penak. Niku wong urip niku sawang sinawang Bu, sawang sinawang Pak. Sampeyan nyawang dadi kiai penak, mek gromong sak jam 2 jam ngono dadi dhuwit puluhan juta. Rene ceramah ora percaya. Ngene iki lambe koyo arep ceblok. Keringet yang derodos turut lakangan, ora penak wong urip niku sawang sinawang. Sampeyan nyawang tukang koyone penak, begitu sampeyan ngecor dhewe nglakoni dhewe menggeh-menggeh. Nggih napa nggih? Iki lho, lae begegek ugak sak ndulita emel-emel niku maknane ndulit sak emel-emel niku maksudnya wong urip sawang sinawang lak kepengin ngerti rasane gula legi apa pahit duliten dilaten. Iki legi jenenge gula. Kepengin ngerti uyah didulit didilat. Iki asin jenenge uyah. Lak kepengin ngerti rasane telek lincung ya duliten ya dilaten. Ono kuwi jenenge sak ndulita emel-emel. Lae begegek ugak sak dulita emel-emel wong ngibadah kok samar-samar ngibadah samar-samar ora pamer ora pamrih mesti entuke nala gareng. Mulane Semar duwe anak barep jenenge nala gareng. Semar ana apa Gus? Ayo tutup dandung tak tungtung. Ayo tukang sing semangat dandung tak tungtung jueng ngono. Darbukamu rebanamu tutuk bareng jueng ngono. Pecah sesuk ditukokne neh. Sapa nukokne mbok? Mulane wak ibadah samar-samar, ora pamer, ora pamrih, intuke nala gareng. Nala gareng niki cara Jawane, Pak. Nala gareng iki jeneng Jawane, asal bahasa Arabe nala khairon. Wong ibadah kok samar-samar semar, intuke nala khairon. Nala merkoleh apane khairon, keapian, kebagusan. Jadi Jawane, wong Jawa ora iso muni nala khairon, isone nala gareng. Mulane dadi menungso sing apik kaya dene gareng. Gareng niku sikile dawa sebelah, mulane lak mlaku alon-alon. Wong sing apik niku mlakune alon-alon timik-timik sabar. Wong kepengin sukses, kepengin sugih kudu sabar. Lak kepengin pondok niki besok jaya makmur gede, kuncine mok sabar. Niki gambarane nala gareng. Mulane nala gareng niku sikile dawa sebelah, lak mlaku pincang. Lak sampean duwe bojo kok pincang syukurana, paling ora ning pasar KTM lak ilang penak golekane. Lah kae sing jumbul-jumbul kae bojoku. Lah penak to, kabeh lak mbok syukuri. Nala gareng, ana apa Gus? Ayo tutup rampung tandung tak tungtung. Nah, wis ngono. Kurang kompak, engko dikompaki meneh. Kowe iki gelem kompak meh bubar. Tak cepetno Bu, lah sampean ngejak bubar jam 1 ora apa-apa, tak jabut guang, jabut oncalke lah ya cepet to. Wis nala gareng mesti wong ibadah semar samar-samar entuke nala khairon nala gareng mesti entuk Petruk adike nala gareng. Petruk asal bahasa Arab teko lafat fatruk mongko tinggalo sira. Apa sing ditinggal? Bagong niki lafat bahasa Arab al-bagho. Petruk kantong bolong. Petruk ana apa Gus? Ayo tutup tandung tak tundung. Telat. Gelis to. Kon ngentekne jabut ngono ya gelis aku ngentekno. Terus Petruk wong lak ibadah semar samar intuke nala khairon nala gareng kaapian baru kuwi terus Patruk ayo padha ditinggalke apa sing ditinggalke al-bagong bahasa Arabe al-bagho Jawane bagong niku lafat asal bahasa Arabe al-bagho niku kelacutan keelekan mulane wong elek niku gambarane kaya bagong pripun iki lambene nduwer. Mulane wonge lak elek lambene nduwer. Tak delok lambemu nduwer apa ora? Wis ora usah dikempit-kempit, Pak. Ora usah ngenek-ngenek ora usah. Maksude napa? Wong elek niku lak omong sak geleme dhewe. Ciri-cirine pripun? Lak wong elek niku mesti omongane elek. Penak pengen niteni wong iki apik apa elek. Delokno, omongane apik apa elek. Lak omongane elek kuwi berarti wong elek. Mulane gambarane kaya bagong. Yung suung ana dadit molak malik yung suwung ana randha turu dhewe. Ya iya endi ana randha turu karo bojone wong ya sampluki ya ngawur.
yung suwung ana prawan metu bengi mamerke pupu payu 50.000. Alah Gus apa Gong? Awan-awan kok pengajian ngene iki jan iso gwobyos srengenge madhep rene mendung perpet-perpet iki engko lak sampe udan meneh jenengan ra iso balik. Aduh iya Gong. Peh iki lak sampe udan kukut Gong. Wis mobil dekek pinggir dalan kono renek sing jaga. Wis jan apes malah rokok ketinggalan ning jero mobil barang. Akhirnya kerepotan Gus Diki nukokno wah rong pres ra umum. Kuwi kok aja-aja dipotong karo amplope. Lah ya mbok lak ngono Gus. Aku yo ora ngerti yo. Wong nukokno Surya Sapres kayak mau sampurna mil loro aja-aja mau dipotong amplope sedengan Gus. Ora Gong, wong kene iki apik-apik. Meneh Gus Dikin kuwi mbiyen masyaallah sing gula wentah aku Gong. Biar nang pondok niku padha-padha kocloke wis ngono ae kok. Aku Gus Dikin Mang Boy niki, Mang iki wis pokoke wong telu nek koplak koclok wis pokoke ngono. Tapi mboten kula sik enom. Beliau niku tuwa-tuwa. Kula niku sak asli sik muda kula. Engko lak sampean pengen ngerti jenengan follow TikTok kula mengke. Ayo Gong, ana apa Gus? Yo nembang-nembang awan-awan purun nembang, Pak. Purun nembang. Tuku-tuku karo semongko susu wis metu. Ora sida aku kok disampluk Mbah Yai ngolah. Gong, apa Gus? Iki pengajian hak akhir sanah ning pondok Gong. Lah omong sing apik Gong. Oke ya wis tembangane apik-apik ngono ya nggih. Waru-waru doyong. Suarane Bagong ya ngono kuwi Pak lambene tuwerok. Waru-waru doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong Yahmene seneng ngaji. Apik to. Tuku-tuku kleru salah susu wis metu kok panggah ngelak. Segere susu kental manis cap nona. Waru-waru iso ora to iki musike? Ya sesuk meneh dikeki orjen no, Pak. Ya ora apa-apa yo. Ayo. Waru-waru doyong. Anu, langsung cepet wae. Waru-waru doyong. Wis kene. Sampean sing muni dhisik aku ngetutne. Ayo 1 2 3. Ayo. Sampean wae dhisik muni angkatane kaya trepelan dangdut atau apa ya rap ya kaya mau lagumu apa mau ya. 1 2 3. Waru-waru doyong neng pinggir kali. Ayu moblong wong kene seneng ngaji. Tuku jilbab neng pasar KTM mambu abab. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin asyrafil khairil ula nabiyuna Muhammadin khairul anamil asrafiu waruwa. Angel aku ngepasno cangkemku. Wis ngene Gong. Ana apa Gus? Ya wis adewe waru-waru doyong sithik-sithik wae wong iki ya setengah siji iki engko lak sampe wayang ora kukut tenan lak wayangan iki lak cara dientekne iki engko iso bubar jam 3 Gong. Dadi ayo didik-didik metu ben kene wong kene mesti kepo. Mega ya orang tahu ana ngawan-awan pengajian koclok kok terahe yo an. Ayo Gong. Wis Gong. Oke Gus. Lanjut. Tadung. Wis ora apa-apa Kang. Wis aja grogi, iki nggih guyon-guyon. Kan sekali-kali to dhewe guyonan. Ya ta. Wis iki apik lakon apik jenenge Pandhawa 5 Kakang Barep Pandhawa jenenge Raden Puntadewa. Iki lakon apik, lak kepengin dadi wong apik, dadekno anakmu Pandhawa 5. Maksudnya napa? Lak kepengin duwe anak apik, dadi yo anak sing ora nglakoni ora ninggalke perkara 5. Napa niku rukun Islam ana 5. Ayo gambarane Raden Puntadewa.
Hanjra ingkang puspita retek telah Hanjra ingkang puspita kasiliring samira nomrik sekar gadung ko wangel aku ngepasno ko ngas gandanyo geleng orang retek terus maweh raras retnaning driya geleng sosro pesang yang arpo gumantung ono ing tengah awan do plonga-plonga ora kepengin medang apa iki Raden Puntadewa kakang barep Pandhawa 5 Puntadewa asal bahasa Arab fakunta dakwah Puntadewa niku asal Arabe fakunta dakwah fakun dadiya sira dakwatan ing pengajak apik dadiya menungso sing ngajak kaapian maksudnya piye ungzur maqala wala tangzur ilaman qala jangan pernah melihat siapa yang berbicara tapi delokno bobote omongane piye. Ojo ndelok sing ngomong pemabuk tapi kalau dia menasehati kebaikan maka dia orang baik karena nopo karena dia mau menasehati kebaikan iki jenenge Puntadewa kunta dakwatun fakun dadiya sira dakwatan ing pengajak apik dadiya menungso yang memberi nasihat baik untuk orang lain gambarane rukun Islam sing pertama syahadat loro kuncine lawang swarga la ilah rasa dilakokne iki tauhid kok ndak dilakokne kuncine lawang swarga ora ana lafat liya iki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah janji dhewe wis nyekel kuncine swarga dengan kalimat la ilaha illallah wong sampean ora nyekel kuncine neraka ngapain sampean mlebu neraka dhewe kan saiki gocelan kenceng la ilaha illallah berarti detik niki kula jenengan sedaya wis nyekel kuncine warga lah kok sampean iso mlebu ning neraka berarti sampean mlebu kuncine neraka duwe berarti ayo dhewe dina iki wis nyekel kuncine swarga la ilaha illallah kok ketrucut mlebu neraka oh berarti sampean kuwi juga nyekel kuncine neraka niki gambarane Puntadewa didik wae ora usah suwe-suwe urung rampung lah omong wis dituthuk ya wis gak apa-apa Puntadewa duwe adik jenenge Raden Werkudara gagah gedhe dhuwur jenenge Raden Werkudara iki gambaran rukun Islam nomor 2 jenenge salat mulane wong salat gambarane kaya dene Raden Werkudara asal bahasa Arab warka'u daron warka'u padha ruku sira daron ing dalam omah padha ruku sira ing dalam omah bengi tangi lek bengi tangi mbah orang mek nguyuhi bojone tok bengi tangi sujud rukuk salat nglakoni wong kok ngamali salat 5 waktu syukur luweh jamaah dilakoni bengi salat bengi ning daleme masing-masing ning kamare omahe dhewe-dhewe mesti gagah gedhe dhuwur ampuh kaya dene Raden Werkudara mulane Raden Werkudara niku ampuh cara film Mahabharata niku Bima siji duwe jimat ampuh kuku Pancanaka kukuh agamane naka landhep dungane wong kok gelem salat mesti mandi dungane sampean ra salat malah ndonga ning status wong kok emen tenan apa meneh ibu-ibu FB Pro walah lak ndonga ora ning sujud ra salat tapi ndongane ning Facebook ya Allah ujian apa lagi yang kau berikan lah aku mikir lah apa mbok anggap Gusti Allah duwe Facebook apa kadang-kadang ning status WA ya Allah ujian seberat ini aku tidak mampu ngono kuwi ta sampean sering ta ngono kuwi gawe story ngono kuwi lho apa mbok anggap Gusti Allah duwe WA apa cara seandainya Allah duwe WA terus sampean dibalesi piye bosan hidup OTW modar apa piye malah wedi to sampean kok malah nomor 1 kukuh Pancanaka kukuh agamane naka landhep dongane nomor 2 Raden Werkudara duwe jimat ampuh jenenge Gada Rujak Pala pentungan gedhe nika
Godo, rujak, polo. Niku teko bahasa Arab khodan rojaan al-falah. Godo, rujak, polo, khodan rojaan al-falah. Khodan sesuk rojaan pengarep-ngarep al-falah keselamatan. Wong salat mesti sesuk selamat. Mergo dawuh Kanjeng Nabi, as-sholatu ra'sul ibadah. Salat niku dadi ndase ibadah. Sampeyan ndelok ayu ora, ganteng ora wong iku, ora teko telapak sikile, tapi dilihat dari wajahnya. Sampai delok wong ganteng kan delok ke wajah itu Bu. Sampai delok ganteng, kula ganteng mboten Bu. Delok ke wajah apa telapak sikil? Lah iya, mulane wong ganteng didelok teko wajahe, wong ayu didelok teko wajahe. Karena napa? Wajah niki bagian daripada kepala. Lah niki gambarane ndas niki kaya dene salat, lak salatmu apik, semua amal ketut apik. Ngono to dawuhe Kanjeng Nabi. Iki mulane wong salat mesti selamat. Raden Werkudara, hoi ana apa Gus? Ayo iki wis awan. Weteng ya wis kencot barang. Ayo rampung danduk tak duduk. Wis penak. Lah yo anggap penakmu nyapa to. Ya rada cuplik-cuplikan titik wae. Raden Werkudara duwe adik jenenge Raden Janaka. Gambarane rukun Islam nomor 3, Raden Janaka gambarane salat poso. Mulane wong sing poso niku gambarane kaya Raden Janaka, ganteng alus, besok bojone 40. Napa niku widodari. Wong kok ahli poso. Diluk meneh nggih Bu nggih. Dilune dhewe nglakoni poso Ramadan niku jumlahe lak 29 ya 29, lak 30 ya 30 manut pemerintah. Lah ibu-ibu poso Ramadan kok nglakoni 17 dina wajar, ibu-ibu duwe men. Lah wong lanang apa poso 30 dina mek nglakoni 12 dina itu rane ning ndi? Ning ladang kok nyangking aku wae nyapa? Ajeng nyokak karet kok bening. Nah medhot kuwi. Ayo posone dilakoni, tak eling-eling Pak. Poso niku perintah Allah bukan 1 bulan sekali, tapi puasa niku perintahnya Allah 1 tahun sekali. Berarti ibadah yang perintahnya hanya 1 tahun sekali niku pahalanya istimewa. Mulane Gusti Allah dawuh, lak ganjaran salatku sing nyatet malaikat, tapi lak poso sing nyatet aku dhewe Gusti Allah niku lho. Mulane wong poso niku sing nyatet pahalanya Allah langsung. Mulane wong poso niku gambarane kaya Raden Janaka. Besok bapak-bapak iki besok mlebu swarga krana poso niku ganjarane widodari 40 ayu-ayu putih semok montok ora cerewet. Lho, wong wedok napa entuk widodari ora eneng. Widodari niku bahasa Arabe huril ain, perempuan yang belalak-belalak mripate. Ono ora eneng. Lah apa enek widodoro? Ora eneng, enek widodo. Kok ditakokno ae, sebel aku. Lah besok wong wedok iki ning swarga entuk apa Gus? Wong wedok niku didesain sesuai dengan keinginannya. Wong wedok niki senengane ning donya niku pakaian indah. Mulane besok lek mlebu swarga dikai pakaian indah dari sutra. Ngono to Bu? Sampeyan seneng to berhias, pakaian yang indah nggih to nggih? Sesuk ning kono nganggo sutra. Niki desaine Allah. Terus sampean seneng cincin emas, gelang emas, mutiara dan sebagainya ngono to. Sesuk ning swarga ngono kuwi. Wong lanang rasa mbok lokne mata keranjang memang didesain karo Gusti Allah seneng karo wong wedok. Mulane wong lanang sesuk ning swarga ganjarane wong wedok 40 jenenge widodari. Mulane wong lanang rasa mbok lokne kae mata keranjang angger ngerti wong ayu. Ora, memang Gusti Allah desain wong lanang seneng wong wedok. Lah wong wedok ora seneng wong lanang karena yang dicintai oleh perempuan bukan tampanmu tapi uangmu. Apa ora? Heeh ki lho, muni lho. Ora percaya sampean. Tapi tak angen-angen Pak, penake dhewe wong lanang bangane wong wedok. Wong wedok sesuk ning swarga rekoso. Wis sampean mlebu swarga, hanya pakai pakaian sutra, ya apik lah nggih. Saiki sampean kan nganggo gelang paling pinten gram? 5 gram, 10 gram gitu. Mergo sampean tuku sekilo kan ra kuat. Ning donya iki lho, nggih napa nggih? Sesuk ning swarga lek sampean mlebu njaluk karo Gusti Allah. Ya Allah, aku pengen nganggo gelang sing bobote sekintal, malah semplah tanganmu. Ora penak tak pikir-pikir wong wedok ning swarga. Terus sampean saiki kalunge pinten gram, Bu? 20 gram ya, paling gede 20 gram nggih. Mosok sampean kuat tuku kalung 5 kilo emas? Ora kuat. Sesuk ning swarga sampean njaluk, ya Allah, aku biyen ning donya mek kur tuku 20 gram. Iki mlebu swarga aku njaluk ya Allah, bobote sekental, malah delosor-delosor to mlaku. Ora penak. Begitu wong lanang sampean. Ayo Pak, bayangno Pak. Bayangno Pak.
Ayo to Pak, bayangno to Pak. Mlebu swarga hadiahe wong wedok 40, ayu-ayu, semok, montok, putih, resik, ora cerewet. Enek ora cerewete iki. Iki kan probleme wong lanang duwe bojo kan cerewet to. Oh, sampean pas kesel dilalah. Nyeluk widodari. Heh, widodari kene sing 10 mijeti sikil kiwa. Wah, sampai mekakang-mekakang aku. Sing 10 kene mijeti sikil kiwa tengen. Kiwa tengen pira 20. Isik turah pira Bu? 20 sian. Kene sing 5 mijeti sing 5. Sing 5 mijeti tangan tengen. Sing 5 mijeti tangan kiwa. Mun pinten? 30. Sik turah pinten widodarine? 10. Kene sing 5 mijeti geger pundak. Sik turah pinten? 5. Kene mijeti lato-lato. Wah, penak ndi Pak? Penake dhewe wong lanang mau wong wedok nganggo gelang, nganggo kalung dlosor-dlosor. Ae dhewe lato-lato iso linu Pak. 40. Sampeyan pengen mlebu swarga entuk widodari 40, poso tutukno. Aja poso nyangking aku wae. Awan-awan poso kok menek klopo ngecek degan ning dhuwur meneh. Oh lah santri koplak. Santriku biasane ngono. Entar ya kiyaine ya koplak. Dadi sepadha ae. Ayo Raden Janaka. Janaka niku asal bahasa Arab jannatuka. Mulane besok lah mlebu swarga padilah ganjarane widodari 40. Raden Janaka, ana apa Kakang Gus? Ayo rampung awan tanduk. Ya sekarang mulah Kang, cocok-cocokno dhewe ae. Ayo lanjut. Nakula Sadewa metu. Nakula Sadewa niki kembar Bu. Ora kok terus peh walah kepengin cepet dijabut loro-loro ora. Sik to tak terangno, sampean kok curigaan to gampangan. Iki tak jabut loro mergo Nakula Sadewa niku kembar. Niki rukun Islam nomor 4, nomor 5. Kembar niku asline padha, maknane padha. Mulane rukun Islam nomor 4 karo nomor 5 niku padha. Napa niku? Nomor 4 niku wajib zakat kanggone sing mampu. Lah ora mampu dia tidak wajib zakat, tapi dia wajib menerima zakat. Paham? Nomor 5 dekne wajib haji, lak mampu, lak ora mampu rasah mangkat. Sampeyan ning kene duwe ladang sawah seprapat. Kok mbok dol dingin daftar haji mergo kepengin diceluk Bu Hajah, diceluk Pak Haji. Yo kelakon mangkat haji, sawah seprapat, ladang seprapat didol dingin mangkat haji. Bar kuwi balik dadi haji merongos. Lah kok iso balik ingah-ingih ra ndek penggawean, ladange didol. Kuwi jenenge meksa wis toh manut karo Gusti Allah. Lak kapan wancine ditimbali karo Gusti Allah sowan Mekah Madinah insyaallah budal mesti enek sangune. Amin ya robbal. Raden Nakula Sadewa, ana apa Gus? Ana apa Gus? Ayo rampung tandung tak dundung. Kok gelis men tekan tandung tak dundung. Ono enek dese Kang jrek. Oh, isih Anoman siji. Anoman tunggal bayu wujuding kethek tapi kulite putih. Niki gambaran urip kula jenengan sedaya. Kula tak takon Bu, Pak, niki wayange ditelasne mboten? Pak, ditelasne mboten? Ora sir rencana nggih sesuk neh ngono ora sir. Bu, ora pengen, sampean enggak keju pengen balik to, Bu? Ngene iki lho lak ramah ganteng terus ngene. Lah apa aku ayu? Lah kene iki lanang kok. Iki gambarane Anoman tunggal bayu. Napa niku gambaran uripku kita sedaya? Iki gambarane kethek kulite putih. Niki dinggo kita sedaya najan fisike awake dhewe elek ora sah berkecil hati. Allah tidak melihat kecantikan fisikmu, Allah tidak melihat ketampanan fisikmu, tapi Allah melihat kesucian keputihan hatimu. Ngono lho. Niki jenenge bikol bin salim. Ora apa-apa wujude kethek tapi kulite putih, ora apa-apa wujude elek sementing atine resik. Nggih apa ayu wajahe tapi atine bosok. Nggih napa nggih? Tinggi apa ganteng wajahe tapi ternyata atine busuk. Nggih napa nggih? Iki gak apa-apa dadi Anoman tunggal bayu najan fisike elek tapi kulite putih, najan fisike elek tapi hatinya bersih. Ayo dijogo atine. Nggih napa nggih? Lakae Anoman diobong. Ayo to Bu muni Bu. Iso to diobong ngono ta? Lakae Anoman diobong. Wis ya ini weteng kuluwe. Ya eyo ya o ya eyo
Iya iyo ya oh iya iyo soto pecel apa rendang. Iki bongo lak luwe iki trek kleru kok sulukane. Bongo ngono ya Bu ya. Bongo ngono ya. Aku mau kleru apa? Soto pecel apa rendang ngono Bu. Luwe paling wisan yai setengah siji. Heeh. Ya Anoman, ayo rampung tutuk nggih sesuk menakan tadung tak. Lah yo ngenteni dung ora ceblok-ceblok kok. Wis niki wau kula sanjang kali jenengan. Kula mau cara dadi dalang nyekel wayang kabeh kemu tangan napa Bu? Tengen. Niku gambarane wong apik, wayang apik niku mesti dicekel karo dalang tangan tengen. Begitu wayang elek dicekel karo dalang tangan, maksudnya napa? Wong ki lak apik karo Gusti Allah ditengenke, diopeni, tapi lak wong elek niku karo Gusti Allah dikiwakne ora patek diopeni. Contone kaya dening buta. Buta niki sebute ora tata. Mulane buta niku sebute ora tata, lak omong elek, lak suluk ya elek gambarane buta. Duka yayasinipi Jojro mawingis koca ondarandir. Ayo halah suwi. Aja di suwi banget trek ngono ya. Kon iki mau. Duka yayasinipi Jojro mawingis koca ondarandir. Wadanani ro abang kembang warawari bang iya bocleng laknat yahini si podo menteleng padahal kawit mau wis tak godho-godho ning kono ki banyune anyes apa bokongmu ora teles ta bokongmu kuwi dalem lah yo tembus ki balik nunggu apa nunggu rampung bocleng laknat yahini si podo menteleng pengajian padahal kawit mau wis tak godho sikile gringgingen kok ya ora ono sing menyat bubar sitok wae to. Ada ora kepengin bali ngrungokne pengajian padahal tak godho ben ora doyan pengajian tak seret ning neraka. Iya. Bocleng laknat yahene cek padha menteleng ngrungokno pengajian padahal kawit wae wis tak godho-godho tak utik-utik ben metu uyuhe. Lah kok ora do klepat ngalih nguyah. Lah wong wedok penak wong wedok belet nguyuh kempetik kok ora nguyuh. Lah wong lanang krasa nguyuh kempetik linu. Ora krasa to Bu? Sampeyan gak pengen krasa nguyuh to Bu? Lah mbok nguyuh. Linggo kat isuk lho. Sampeyan teko aku lho sik turu lho. Wis teko to kowe jamaahe. Ya Allah linggo kat isuk gak belet nguyuh blas. Lah mbok nguyuh-nguyuh dhisik. Ku lho saking enake ngaji Yai. Nguyuh sampai dimpet. Nggih napa nggih? Bocleng laknat yo ati-ati. Anakmu tak godho. Kaya dawuhe Pak Lurah kae mau. Pak Lurah mau ngomong, dijogo anake lah HP-an. Anakmu ki saiki tak godho kayane anteng ning jero kamar. Iso udo, video callan udo. Tak godho, tak seret mlebu neraka. Tandung tak tungtung. Lemes. Gus, entek tenagane wis teke pirang-pirang bulan ora mulih. Lanjut. Mbok ge sesuk neh buta loro iki. Dalam entekke. Nah kono penak. Kene sing ngeden ning dhuwur. Maksudnya dhuwur panggung. Iki jenenge buta rambut geni, gambarane godane wong lanang. Hati-hati Gus, niki godane dhewe dadi kiai, iki godane lurah. Lurah kok gampang kepincut karo iki jenenge buta rambut geni. Delokno buta rambut geni, rambute abang, bibire abang, jarike seksi. Iki gambarane janda pirang. Lurah ki iso digodho iki entek duitmu Pak Lurah. Hati-hati Pak Lurah, lak wis kadung kegodho janda pirang. Aduh, mana tahan. Hati-hati dhewe kiai, Gus. Wis padha ae. Kiai ritek ampuh kaya ngapa delokno. Lak wis digodho, raine putih glowing, rambute abang, bibire abang, kathokan cekak, rokan mini. Aja to kok kiai. Gus barang ngene iki ya doyan.
Aku ning dalan ana cah seksi numpak motor ono sopirku tak sampluk, tak keplak. Aja disalip, kuwi rejeki. Ayo ngono kapan lagi to. Alon-alon wae sementing selamat aku. Maksudnya ya ngebut-ngebut kan sering ra selamat to, titi alon-alon ning burine iki mau ketara silite kok. Apik kok. Ha iki mulane godhone dhewe iki gambarane buta rambut pirang, iki gambarane rondo rambut pirang. Hati-hati bato ampuh kaya ngapa wong lanang lak wis kadung digodha rondo pirang entek bondo donyamu lak tak percaya sampean wong lanang nakal entek duwite ragate gedhe wong wedok nakal saya sugih apa ora lah iya dhewe wong lanang kok sering blonjo empek-empek dhewe wong lanang kok sering nukoni empek-empek kuwi melarat sampai empek regane 500 api didik regane 1 juta saya suwi saya entek duwite iki dhewe wong wedok saya nakal saya sugih mulane wong wedok nakal ben sugih ngono kok kepengin sugih tetep syukur sak pawe Gusti ampuh kaya ngopo entek godho akeh tak dung garis tok tak entekne jabut oncalne ya Bu ya. Alah kesuwen Bu lah kok ngaji kok 2 jam lebih ya mangklekane apa suwi tenan lha suwi lho Bu kene gobyos kono penak guyang-guyu cekakaan lah kene wis lanjut ki jenenge gambarane buta terong niki irunge gedhe kaya terong gambarane lelaki hidung wong wedok lak kon ngenyek wong lanang jan senenge mulane wong lanang hidung belang niku gambarane kaya dene buta terong niki metune lak ning wayangan nika bareng metu buta cakil metune bareng karo buta cakil matine diajar karo Petruk karo Raden Werkudara matine sapi aku ra nggawa cakile ra nggawa kesuwen iki tok blenger arek ngentekne san mumpun kula cepet-cepetne lha iki jenenge buta terong mulane wong ciri-cirine Bu lelaki hidung belang niku ciri-cirine irunge gedhe kaya terong delokno irunge sing gedhe bapak-bapak sapa kuwi engko lek enek wong lanang irunge gedhe kuwi berarti buta terong pak pong mpir kantil monyor pak pong lemah teles diemplek-emplek jenenge boto pak pong wesi diuntir-untir jenenge rantai pak pong wong wedok metu bengi jenenge lun aku mek muni lun tok ora usah nambahi T kene wis tak skip malah kono T bantere ra meneh iki pak pong emprit kantil monyor ayo Gus wis aman ayo lak ngono bali tak dung pun ngajine ngono kuwi gelem ya ngono ora gelem ya ngono paham ya kono ora ya kono niki kon ndonga pisan Yai iki berarti lak cara wong rewang ya among tamu sak isah-isah to. Dalem nggih ngoten nggih Gus nggih. Mbok jenengan mawon nggih sing donga nggih. Om Boy jenengan donga Mang. Kula niki. Dadi niku mau. Dadi among tamu sak isah. Nah wis pokoke mengke kula donga ampun bubar riyen nggih Bu nggih. Saderenge kula tutup salam. Kita khususaken dhateng Pondok Bi'rul Ulum nggih. Terus kanca-kanca santri ingkang khatimil Quran utawa kitab Alfiyah bin Malik kita dongaaken muga-muga ilman nafi'an dunyan wa akhiratan amin ya rabbal alamin bil khusus dumateng Simbah Yai Gus sak keluarga dalem muga-muga tetep pinaringan kegiatan kesabaran keistiqomahan sehat zahiran panjang umur amin ya rabbal alamin khususon hadzal ma'ad bi'rul ulum bi barakatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yafi ni'amah yakafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajal karimi wa azimi sultanik
Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma zidna ilman nafi'ah wa ilman mubarakan dunyan wa akhiratan. Allahumma barik lana fi hadzal ma'had ya Allah bi'rul ulum. Allahumma anzilna barakatan dunyan wa akhiratan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu bapak rahimakumullah, pilih jenengan gadah handphone, apabila jenengan ada YouTube monggo di subscribe channel YouTube Pondok Kula, namanya Darun Najah Entertainment. Kalau jenengan punya akun IG, Instagram atau TikTok, monggo di follow TikTok Kula Gus Fuad Hasim. Mudah-mudahan menjadi sambung seduluran silaturahim meskipun hanya lewat sosial media. Ngoten nggih Bu nggih. Madang krasa enak dilalah sego lawe kok ya entek ben ngliwet meneh. Pengajian kok krasa enak dilalah wektune kok ya wis entek sesuk ben ngundang meneh. Sedaya lepat nyuwun agunge pangapunten kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq ihdinas syiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.